Aku arep njajal karo Bu Eka Kebumen. Nggih. Sinom nyamat ya, Yung. Mengko ben berduet karo anakku wadon Niken Salindri, Nduk. Ayo. Nolak tolakku. Wanten Ibu Eka Kebumen, ayo. Wilujeng dalu Kanjeng Ibu Eka. Nggih, wilujeng dalu mbekayune Limbuk, mbekayune Cange. Ah, jan. Panjenengan rumaos kula nate panggih wonten selektar yen nggih. Nggih, rumiyin wonten Batu Malang. Batu Malang. Rumaos kula tasik malah nom sakniki lho panjenengan kalau riyen, Bu. Napa nggih? Oh, sastra. Anu mlungsungi. Mlungsungi, nggih. Ayo. Nggih. Jenengan bagi piyambak Bu, pundi ingkang genduk niken, pundi ingkang panjenengan. Iya, alus-alus dhisik ya, ya. Nah, iya no. Iki termasuk lagu wajib kok, Nduk. Sinom nyamat ki ora luntur marang kahanan. Iya. Wilujeng dalu cahayu genduk niken. Wilujeng dalu Bapak. Ayo wah, lumasaku tambah dewasa kok. Tambah semakin cantik. Alhamdulillah pangestune. Ayo, muga-muga kesehatan jiwa raga panjang umur lancar rezeki ya, Nduk. Amin. Sumantun panjenengan, Pak. Ya. Mengko bar iki diteruske ning si kucing Bu Gepeng karo Bu Puji. Nggak setere ndak metu aku ya ndak penak ngono lho. Ngono. Iben ketok regeng. Wah, iya. Aku lihat senang kondisi
Terima kasih.